Aki gawe nang kene mau. Rono ah. Yo sik sik ate bongkar lawan jalur. Golek bojomu golek iko. Yo. Oi. Ana badene bojo iki mangan opo ngono mang. Opo diopeni opo ra ya. Ono basir kok tetang ae lho. Kok malah mari sampe nemen. Woi kecer. Ya saya tadi mau rekam asrawir tadi.
ya, bukan jambul. Aja semoga kalau nggak pernah bangga diri. Ha, ha, ha.